Oh. Pripun Mas Bareng? Niki sik. Iki jenenge ketok kok tak munggase. Nggih. Nah, ngeten nggih. Cetha. Cetha. Nggih nyuwun pangapunten. Saderengipun alhamdulillah puji syukur saged sowan mriki malih, Mas. Nggih. Wong jemiatane nggih pun wong sawan nggih kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sareng iki sareng kula. Kaping kalih ning kula nggih nyuwunaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih hitungan Jawa niku kudu genep ping 3, Pak. Lah telu ki napa genep malah ganjil to niku? Lho nek kan wong Jawa ki hitungane ganepe iki ping 3. Nggih. Ora angka ganep ning hitungane ganep ping 3. Bener. Saya Pak Lurah Pak Nurdianto menika sampun 2 periode insyaallah. Nggih. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk 3 periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub rukun mboten namung ping 3 ning marambah KPKP anggenipun nguri-uri lan murid-murid budaya wayang. Kata niki jenenge tontonan boten bobot entara Semarangane. Nggih. Niki masyarakat sing rawuh mboten mung penduduk atau masyarakat ning desa Kemari niki Kemiri. apa? Kemiri. Kemiri ki penduduk ini asli iki desane Kemiri. Aku kok Semarang rene iki Kemari. Oh iya. Masa plesetan sampean iki. Iki tadi melune kecamatan Buburan to iki. Non? Kecamatannya Buburan. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur iki padha wae. Iki luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda taun sing kepungkur, rong taun kepungkur. Terus Wah, aku iki nganti meh lali yen tau ditimbali rene. Wong dite ya wis entek aku mantu. iya. Mosok mantu entek kudune bakti lek mantu kuwi. Aku ngerti matakmu gere sepijok mantu ndangan ngono. Wong mantu kok proyek. Mantu iki nawa itu ibadah. Heeh. Nikahake anak, ora beda kaya Pak Kades begini lah ibadah ujupe. Leres. Nadyan biayane kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Wah Pak Nurdianto iki jan betul-betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur kuwi memberi cahaya. Dian kuwi pepadang. Bener. To kuwi nata. Dadi beliau menjadi Kades kuwi nata memberi pepadang lan cahaya desa Kemiri. Nggih, Pak Nurdianto. Nurdianto. Nggih. Desane Kemiri, apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. Kaki kabupatene melu Ponorogo. Leres, nggih. Ewadene kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. Masyarakate guyub rukun. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa rasulan apitan lan liya-liyane. Rame kahanane begiki mergo gelar wayang kulit dalange Ki Cahya Kutadi. Terakhir Iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Wah. Mesa katut jenengan beliau. Katut e kudu digaris bawahi kanggo Semarang, Mas. Mergane. Mergo saiki gareng ning di kabupaten kota wis akeh. Ya ora apa-apa wong jenenge ngedum rezeki. Leres. Kaya Pak Kades ini kira ibaratnya ngedum rezeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dono rasa, dono driyah. Ora lokak bakal saya kebak Mas Gareng. Pancen panjenengane Pak Kades iki orang yang sudah siap menjadi Kades. Buktinya apa siap menjadi Kades? Sesuai dengan jabatan beliau Kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat 5 huruf ini. KADES. Karakternya harus baik. Karakter ini sifatnya kudu becik. Kuncinya itu ya. Nah, akalnya harus pintar. D.
dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Wah, ini kalau ini kades. Pak Nugianto kuwi. Iki memang taklem iki tenan Pak Nugianto bengi iki taklem pokoke. Sebabe apa kok dilem? Kodhok kowe disuguhi gule karo sate. Enak kan? Aku kolesterolku pas dhuwur e. Ya maksa tak buntel, Mas. Gomule. Gomule kok diatur suguhan. Ponorogo Semarang ki adoh teko Semarang dadi apa golene? Loh. Sing mlegake sing nyuguhi. Disuguhi ora dipangan ki gelo kiyaine. Tetep tak buntel tak gomule. Tekan omah? Tak dol. Sampeyan iki dagelan kondang laris kok atur gule. Sik apa wong dodolan iku kudu wong sing ora duwe. Wong sing duwe ya entuk dodolan. Ini ya ora patut diparingi saka panitia kemiri njur tekan omah didol. Tapi kalau aku butuh duit tok. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Lah, mergo wis lunas ki aku golek tambahan. Malah Ora tenan aku tenan matur nuwun tenan ditimbali rene nek wis tombokanen Mas. nggih, nek ora mandeg teko semene lho Mas Gareng. Bape. Desane lak kemiri wis kok terjemahke kok jabarke. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Jadi jenenge camate mbuh aku urung tepung. Mergo urung tau nimbali. Nah, namun demikian tetep panjenengane ya rawuh bengi iki. Nganti ora nimbali tak enteni. dagelan kok incip ora. Ora ngicip piye mosok lu kadese wis nanggap kok camate lu nanggap yen aku yo isin. Lho, kok sik to? Kades bersih desa ki mergo disengkuyung karo warga. Lah Pak Camat dadi kepalane kecamatan apa ini kok bersih camat ora eneng. Yo dianake. Dianake Bersih kecamatan dianake. Anggarane? Kok kades? Kades piye? Kok sing urunan kades-kades? Kemiri urunan saka warga akhirnya ditutup karo Pak Kades. Kuwi urunan kades-kades sak desa, sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho sing matur warga lho Pak, sanes lho Pak. Pokoke sing baku ki camate yo kudu nanggap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nanggap tenan kowe melu ora? Yo melu kok yo rombongan kok yo. Lah iki kene yo butuh kere kok sombong. Kowe iki jagongan karo Pak Camat to? Urung. Aku mau jagongan sore mau nalika panjenengan sambutan. Nggih. Panjenengan Pak dalan sakula mangke duka mantun napa syukuran kula badhe wayangan nimbali ki cahyapun tadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat iki. Pak Camat pinarai kediri to. Pak pitados boten pitados wayangan tanpa gareng udan deres Pak. Iki mergo enten kula udane mandeg. Nek mau karo Pak Camat ditambahi kok. Kula ngusulke mbok mawi dagelan gareng-gareng. Oh nggih, siap mawi gareng pacitan. Pak Camat ki ora seneng sing kali. Senenge sing original ya Pak Camat. Gareng ya original. Heeh. Oh. Tandane gareng original ki apa? Yo biarkan penonton yang menilai. Oh. Iya. Jangan saya yang menilai itu tidak dikira aku sombong. Jadi yang aku miliki, yo apapun saya lakukan setulus hati. Nek dalan ya lho Mas Gareng. Pamane bapak kula Mbah Supron Suwondo ya. Panjenenganipun sampun senior ketika ada generasi kaya anak-anake kados kula lan generasi muda pasti akan didukung, disurung supaya lebih eksis. Padha kali jenengan gandeng pun dadi gareng sukses sing original, kudune yen muncul gareng liya-liyane, sing liyane ditawakake ning iso laris. Iya kuwi benar. Dan saya sudah lillahi ta'ala nurun ke ilmu maupun figur gareng. Kowe ngerti? Iki cerita sesungguhnya terjadi pada diri saya dan namun ini terjadi di tanah suci Mas.
Piye kuwi nalika jenengan Nyuwun haji? sewu kula crita riyen nggih. Nggih. Rikala kula teng Masjidil Haram, teng Masjidil Haram, Nggih. kula salat teng jaba masjid. Niki sak ret niki mboten enten sing nganggo sajadah, siji-siji mboten enten sing sajadah. Nggih. Delala enten wong manca, kula mboten ngerti niki wong pundi. Gawa sajadah digelar teng ngarep kula. Dheweke trimo salat ora nganggo sajadah. Niki sing dadi kula terus nurunke ilmu gareng teng wong liya nggih niki. Mergone napa kula terjemahke, Mas? Nggih. Sakmo akeh wong sing disili sajadah goraku dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagungane utawa kebisanane dewi-dewi. Oh, ngono. Ning aku malah tuwuh kondo pitakon. Perlu dengan pertanyaan. Pertanyaanmu lho. Banyak jamaah di situ kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen mun sewu jenesu lho. Sampeyan ketika haji ngono ngangge baju ikram ngene jenengan nggih raine nggih putih ngoten niku. Yen raine ora putih. Terus Ning ragate rono nganggo rai putih. oh iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Nah, jangan ini ya Mas. Betul. Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Betul. Tekunilah tratenono pekerjaan kita, walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil, tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu. Paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup. Ya, nggih, leres menika. Loh, nek tak rewangi kok ngene iki. Go makan anak bojo, Mas. Dadi jenengan cekane sampun haji gitu. Nggih. Benten kalian rumiyin gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika makmet gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek sinden ki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi ki demek sinden ya terbatas pada dunia tontonan, ora tekan batine. Ah iya. Aku ora duwe perasaan utawa pikiran sing negatif. Tenang. Loh, Nyala Mbak Katin sing blenu kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. ya mung ngelek itu. Aku ki nek omong resik, kemersik-resik, kok yang terjadi hal yang negatif kok ndak diwelehke wong. Lumaku lumrahe menungso. Ning paling tidak setelah haji ora kita mung 5%, 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin ya rabbal Kowe alamin. rasa takon aku gagelan kowe gaji kowe terus jalan kapan gaji? Ayo kapale kowe saiki. Ayo. Loh, yoswane dina sepon jenengan pamane dhisik jenengan memper. Aku munggah kaji ora tak omong-omongne kaya jenengan. Kok sik to? Gaji kok patokane umur iki. Loh, otomatis kan yo sing daftar Ora dhisik jenengan. otomatis kok kaya mobil otomatis. Gaji ora terbatas umur, nomo yo itu. Oh, ngono. Karena niat ora. Niat wis daftar aku. Daftar iki kabeh wong daftar nyelengi ora. Lha mbok buka sih sing kok duwe ya. Kene yo wedi aku. Ora, kabeh iki rezeki Mas. Nggih. Dadi wong iso rono ki kerejekan salah satu unsurnya. Nggih, leres. Nah, gandeng enten Mbak Katin men saya regeng men saya gayeng gitu. Nggih. Terus ya diteni karo Kyai kene aku nggumun. Ora sinden liya